Ora iso. Nyepelekke. Aduh. Kok Prabu lenggah rada mburi? Ya. Lho, uriku maju. Oh. Jos tenan. Wani tenan. Wantun. Lho, padake Senopati Ndorowati ki wong mbyeh-mbyeh, wong cepece. Setyaki Senopati meh ditantang karo Werkudara Janaka. Ah, kecil, ngono. Inggih, ha iya. Ora mangsaku kok kaya tumbe entuk tutup to. Kok Prabu lenggah rada mburi? Ya. Lho, uriku maju. Oh. Kon mburi kok malah maju ora? Wani, pokoke wani. Wantun. Nek wani Werkudara Janaka pethuke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethuke, sendika ngestakaken dawuh. Padake cah loro saudon telu saurupan. Arep cilik mungsu wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora? Lah iya wani wadake. Yo ngawur kok senengane ora. Werkudara karo Janaka musuh caki lho karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Kathoke kolor mlotrok-mlotrok kowe. Kowe kathokan wus. Ora iso. Nyepelekke. Nanging Begawan Durna kok ora iso. Aduh. Sing tok ndelke Begawan Durna karo sapa wae sing arep tok kongkon nyekeli aku. Ora iso. Nyepelekke. Nanging Begawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Nyepelekke ora. Weh, setan tenan kowe. Kowe arep ditendang kok ngendani. Marah aku cemplung jugangan. Menungso ora tataran. Ngendani, marah aku cemplung jugangan. Menungso ora tataran. Isih nyuwara. Isih nyuwara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mungsu Senopati Ndorowati ora iso ngomong rampung kok arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Balekke. Aduh. Aduh. Ayo, arep ngopo? Ngopo? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo Gage. Tangane bandanen, sikile krincungen. Ora iso piye-piye kowe, Nyepelekke ora. Werkudara guyu setan kowe ha. Werkudara guyu ta kowe? Ora, ora apa wong tangeme ditutup ya. Yo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing tok gugul-gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Werkudara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Werkudara do meneng wae, do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Engko ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Ah, isih nyuwara. Balekke. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Begawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tok ndelke Begawan Durna karo Sapa wae sing arep tok kongkon nyekeli aku? Ora iso. Nyepeleke. Nanging Begawan Durna kok ora iso. Werkudara. Durna bapak kuwi. Janaka, kula wonten maring dawuh bapa penemban. Bareng saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus guwayamu. Tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ngger ora usah dadak wedi, kowe aja nganti kuwatir. Maracadapa nam-namen jroning atimu. Petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndarawati. Yen anak Prabu Ndarawati kelakon dibondo, diaturake marang Begawan Dewa Wisa. Oh, kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jangka, mataun-taun nggonmu gayuh marang rukuning kulawarga ya kuwi sawarga Prabu Pandu lawan Sang Adipati Dastarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki wis tinarbuka lawanging karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wah, iya. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semantun ugi kula bapa penemban kula ugi sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndarawati suwala ora gelem tok boyong, aku ingkang bakal ngruda paripeksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndarawati kayata Setyaki, Udawa lan sak piturute, kabeh nayaka Ndarawati padha betengi marang kowe. Mesti bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndarawati. Dadi pancatan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur, syukur, ora usah dadak walang ati. Ora usah dadak sangga runggi. Ayo mlebu laladan negara Ndarawati aku nggawa matur marang sang anak Prabu Ndarawati. Yo Durna bapakku ayo tak dherekake. Monggo bapa penemban kula dherekaken. Sinungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng hawita dedenceng dencengan om miwang sukmana madina ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Upacara. Nun sewu Kaka Prabu. Adamel kaget sotaning manahipun ingkang raying Ndarawati paduka rawuh wonten ing Prajeng Dwaraka. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Kresna tak tampa. Adhiku diadhiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si adhi atur pangabekti lamun Kakang ora liwat pudyastawaning pun Kakang tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan Kaka Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Kakang Pati Udawa ndak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Pati Udawa kaya ora kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Dwarawati. Kaka Prabu, nggih. Sumengko pengawak Bajra Damar Sasi Gita anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Kaka Prabu? Kresna wonten paring adhawuh. Praptaning pun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Keplajar saking negari Ngastina ya. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa. Teka Paduka paring dawuh kepelajar saking negaring Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya Yayi. Wektu dina iki tak jaluk Yayi Prabu Ndorowati tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun kakang tinimbalan dening Yayi Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina, batinku nalika aku prapta ning Datulaya. Adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina. Tak kira yen to ana rembug ingkang wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Koko Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kaliyan Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin necep ngelmunipun satunggiling brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten brahmana ingkang kondhang kaloka, Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng brahmana menika kala wau. Ya bener. Ning iki ora bab perkara Werkudara gone suwita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para Sata Kurawa. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa, dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kalawan pun kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun kakang jangkaning dewa kuwi ora bakal bisa diwiradati. Nadyan titah kaya ngapa kekuatane ora bakal bisa wiradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika Paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwih-luwih. Bareng dheweke tak takoni, dasarmu apa arep ngurungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh nggone matur kelawan pun kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake, Bratayuda iki bisa diberat lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna marga layu. Merga menungsa mau ingkang benthik-benthike Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa kelawan pun kadangmu ing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau ora kejaba amung adhiku lanang Ndorowati ing angka loro Semar Badranaya. Kresna, iki kudu bab sing entheng nanging iki perkara sing abot. Nitik marang wujudaning Dewa Wisa tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding bobot ing yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa, Siadi kudu tata-tata sawiga ing gati samapta ing diri. Aja nganti Siadi bisa diblethuk dening para Sata Kurawa. Gedene Siadi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagab sumados sakmangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten ing alam padhang menika namung dagang tuna andum bathi yen bathi-bathine sapa sing didum yen tuna sing dibakul apa tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi sakmangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon kula namung pasrah. Aja ngono Kresna, aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa ki dudu utusane adil ingkang bakal paring dalan kasampurnaning Siadi. Mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkorane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Ndorowati bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina. Kresna ing tansah marpamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Ong ong pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Ong Angling menika kados Bapak Durna ingkang rawuh wonten ing Ndorowati Bapak Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapak Durna. Ah, kandhak blegudug suwaru gimbal sumarante sumarante hawela hawela. Tansah pinaringan ing kawidadan ing sambikala sowan kula, Ngger. Kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapak ing Sukalima. Inggih, Penemban kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Ya, slamet. Arjuna slamet. Iya iya, inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidadan niring sambikala bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa pangestuku tampanana ya Dimas. Inggih. Inggih kula pundi nggo jimat. Bawa wilujeng. Oh inggih inggih mbok ampun kados ngaten to, Ngger. Wong sing jeneng Daya kok ling mbageke nganggo getak ki ra ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan wilujeng napa mboten? Wilujeng. Nek wilujeng ki syukur. Oh inggih inggih. Wis deg-degan aku urung urung. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu wilujeng syukur. Koko Prabu nika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra urung arep boyong karo sira Yayi Prabu Ndorowati. Sing ati-ati, sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti, Sencaki tak tampa. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya ya Sencaki ndak tampa. Sencaki. Aku kok ora tok bagekke Sencaki. Bapak Durna wilujeng. Oh iya slamet-slamet syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan, ora usah dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem-ayem tentrem. Nggih. Ngono ya Sencaki, sesuk menawi ora usah dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapak Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur, syukur. Ayem aku. Bapak Penemban wonten dawuh, Ngger. Wonten menapa Bapak Penemban rawuh wonten negari Ndorowati? Ah, menika ngaten nggih, Ngger. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun bapak gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin, rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih inggih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh, ngaten nggih, nggih. Kersanipun adhi kula kekalih menika menapa? Ah, menika ngaten, Ngger. Werkudara kalian Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, Ngger? Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pejah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pejah siya wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae Penemban. Ah, menawi sae Begawan Dewa Wisa nalika semanten utusan kalian Werkudara kalian Janaka menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawisipun setunggal kalian kalih menika dipun gabung dados 3. Sing ati-ati, sing ati-ati Koko Prabu kendel. Ya ya aku kuwatir nek nganti si Adi ki kok ora prayitna kok diblithok karo Begawan Durna. Kae nek omong ki nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih, angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik, dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok, Ngger. Menapa malih kok di mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba si Adi matur karo pun Kakang, syarate apa wurunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapak Durna sing arep ngendika. Loro, Bapak Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo iki. Malah dikeke wong tuwa. Oh, bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka, Janaka kowe matur Janaka syarate loro matur marang Kakangmu Ndorowati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika estunipun setunggal. Inggih menika mboten sanes kejawi anu. Anu apa? Inggih. Menapa menika mbok menawi umpaminipun kados ta. Kowe iki amang apa kowe iki? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, kowe matur karo kakangne kok ora tekan ki apa? Ayo, gek omong. Gek omong, syarate loro ya. Oh nggih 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 kula badhe matur. Bawa durung ngendika? Nggih nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih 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 nggih. Wis omong. Aduh Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kahanane? Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal, inggih menika kedah mbondo Ratu Cinema. Ingkang ireng Cinema. Bapak Durna. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iku menika Nalendra ireng Cemani inggih boten sanes kejawi menapa paduka anak Prabu Ndwarawati. Ingkang angka kalih kedah syarat srana inggih menika suwun Semar Bathara kedahipun bonto wonten negari Ngastina. Mangke rumiyin. Nalendra ireng Cemani menika kula mbok menawi, mbok menawi. Kula namung ngaturaken Nalendra ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur Ger, syukur. Nek ngaten panjenengan tresna kalian para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa lan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bapak Durna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun priksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel? Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok, Ger. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang wantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sakotahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondangipun. Lah wong kondangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Ger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestakaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe iso meksa pun kakang, ayo maragake peksanen. Ayo aku peksanen. Bandanen tanganku krincungen sikile Nata Ndrawati. Apa kira-kira adhiku lanang Jodipati iso mbondo Nata Ndrawati? Ayo coba apa piye? Dicoba apa piye? Yen pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Nata Ndrawati kira-kira iso menang ora karo aku? Yen wong loro kurang, wong telu babar pisan. Angger piye? Kula mboten tumpun-tumpun lho, Nger. Kula menika namung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani. Werkudara. Apa? Kowe iki janjane ngerti ora to? Hmm? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki ming siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendra pangruwating biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lahir lan batine. Apa to tegese bening lahir lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lahir lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kutung nalarmu Lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan cerita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing yo ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kula wonten paring adhep. Kowe bola-bali dadi pendhita lho. Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ngarga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing mbengkanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndorowati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Oh, Kresna, Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unekke karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengen wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Ning ngono kena tak pestheke. Sing dadi tok sumbering perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa iki ming Nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa yen Nata Ndarawati iki sing dadi tok sumbering dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Ah, lole lole. Kentos walu gempal monyol adunan cungkul dajajah jamah bebek lan sapi turute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbering angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono. Sirna Nata Ndarawati katon jagat iki ayem tentrem nereng sama. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkelangku andane model. Kula mboten mentala Koko Prabu dipun uman-uman kados mekaten. Bener, kowe iki senopati. Sapa sing arep nangkap marang Yai Prabu Kresna? Kudu kok singkirke. Inggih. Setyaki. Setyaki. Dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok njotos. Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna, dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Koko Prabu, nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki njur piye bisu apa piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki, Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mawon nggon endi? Setyaki nglangkungi panguwaosipun Ratu Ndorowati. Kok diarani nglangkungi panguwaosane Ratu Ndorowati nggon apa? Samenika ngaten mawon, panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur, ayo kondur, kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kuwi njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndorowati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora dadi, ora kena dadi dasar. Mboten nggih nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok jotos. Nah, sip sip ngono kuwi ora apa-apa. Ketok bres ketok bres. Lah inggih. Koko Prabu kendel. Heeh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut peras menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi aja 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 aja. Aja lunga, lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe njotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Inggih. Ora kena. Inggih, ngestakaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sendika ngestakaken dawuh. Apa kamane? Syukur. Syukur. Ketrucut omonganmu. Oh, lah edan iki. Aku ki mung ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kowe mung upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setyaki iki wong cakcek satria sing tanggap ing sasmita. Tanggap ing sasmita. Wis ben ora apa-apa. Jatosi terus lagi. Koko Prabu, ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndorowati. Sing dadi ratu sapa? Situ. Panguwaosipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan mboten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk-entuk, ora entuk melu-melu piye? Aku gedheng karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwadasena arep bonto karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibondo sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibondo aku ora apa-apa kok sampean ora dibondo kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho lho. Ora kena panjenengan nganti ngicuk-icuk Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng. Setyaki. Setyaki aja kaya bocah cilik Setyaki. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok ora itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karepmu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok njotosi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana kok brubut mlayu. Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ya ngono, seksine ana. Koko Prabu kendel. Ora perkara meneng, nek krungune aku ya ngono. Panjenengan nika gawe-gawe. Sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok kandhane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja aja aja. Aja lunga, aja lunga. Ya ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Koko Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe, kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya, mosok swara kok iso bolak-balik. Kan gak mungkin. Inggih. Aku ki omong upama kok ora kok tak kon jotosi. Lah aku ora krungu upamane, aku ora krungu. Koko Prabu. Kondur mriko? Omoh. Wong ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena, nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wanun. Wani, cah gleleng. Wani. Wantun. Wani tenan? Wantun. Lho, padake Senopati Ndorowati ki wong mbyeh-mbyeh, wong cepece. Setyaki Senopati meh ditantang karo Werkudara Janaka. Ah, kecil, ngono. Inggih. Ha iya. Ora mangsaku kok kaya tumbe entuk tutup to. Kok Prabu lenggah rada mburi? Ya. Lho, uriku maju. Oh. Kon mburi kok malah maju ora? Wani, pokoke wani. Wantun. Nek wani Werkudara Janaka pethuke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethuke. Sendika ngestakaken dawuh. Padake cah loro saudon telu saurupan. Arep cilik mungsu wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora. Lah iya wani wadakku. Yo ngawur kok senengane ora. Werkudara karo Janaka musuh caki rung karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah, mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Kathoke kolor mlotrok-mlotrok kowe. Kathokan wus. Ditonton mawon. Ayo didelok menang sapa? Aku mbotoi Setyaki. Nggih monggo. Sah. 850 sah. Lega. Weh, setan tenan kowe. Kowe arep ditendang kok ngendani. Marah aku cemplung jugangan. Menungso ora tataran. Isih nyuwara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mungsu Senopati Ndorowati ora iso ngumang rampung kok arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Balekke. Aduh. Ayo, arep ngopo? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo Gage. Tangane bandanen, sikile krincungen. Ora iso piye-piye kowe. Nyepelekke ora. Werkudara guyu setan kowe ha. Werkudara guyu ta kowe? Ora, ora apa wong tangeme ditutup ya. Yo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing tok gugul-gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Werkudara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Engko ndak nggo pancaan. Ayo Gage. Gage. Ah, isih nyuwara. Balekke. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Bengawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tok ndelke Bengawan Durna karo sapa wae sing arep tok kongkon nyekeli aku? Ora iso, iso. Nyepelekke. Nami Bengawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Kunjur turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Setyaki. Kula aturi lenggah. Ah, Werkudara. Nggih. Aku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to Werkudara. Aku Ma, aku Werkudara. Oh, ngadoh saka negara Ndorowati dhisik Werkudara. Aku junjungan, aku gendongan Werkudara, aku ora iso mlaku. Awakku lara kabeh Werkudara. Laman menika kula kinten mboten namung kandhek dumugi semanten. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika Nata Ndorowati angka kalih Semar. Ya. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe mbudidaya pados rana sanesipun. Gandeng anggenipun boyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar tenantuk karya tumuli sakmangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye Yayi? Sira si adil lampun kakang kudu piye? Koko Prabu lenggah teng negari Ndorowati, kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo. Terus kula ingkang badhe nyaketi Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya.